Ngate kok. Yo Kak. Heman rasaku musiman jae ngono ngayang-ngayang lho kaya ngono kuwi penggemare pirang-pirang lah iya heeh mongko bentuke sinden ki bongkotan jati lho Nduk dadi ning penggemare nek akeh men lah iya jae yo jae ngono koyang bayingan rasaku Anduk Mas. Kau ketuget iki kulino nderekne Bapak Haji Anom Surata sing penontone pirang-pirang. Bengi iki ora kalah karo penontone Pak Haji Anom Surata. Akeh banget ya Kak sing parang wungon bengi iki. Alhamdulillah penonton dalu menika kados tabung gas. Loh, kok iso kok tabung gas? Tegese terus wayangan tetep digas, gas memberi energi yang sangat luar biasa. Wah, iya awas. Dan setrome niku lho luar biasa saestu, Byung. Imbang ya karo penontone karo Pak Anom Surata ya. Nggih. Lah iya, ning ya sing beda ki mung regane dalange larang kono timbang kene. Lah ya. Napa? Apa? Kok iso benten pripun maksude? Ya beda kan awake dhewe iki cara aku ya. Aku ki cara aqua kuwi aqua gelas, lek Pak Anom Surata kae aqua ki aqua galon. Dadi aku ya nrimo ing pandum ya to? Nggih. Aqua gelas dingge ngadahi isine aqua galon ki ora iso ngadahi malah kutah kabeh. Ya to? Nggih. Ngono kuwi. Dadi awake aku ya kudu nedha nrimo. Kudu matur nuwun rezeki sing diparingi aku ya sakmene iki. Iso uga nek aku jek enom kaya ngene, regaku larang kaya Pak Anom Surata, ben taun kok ora kuat godane, ben taun berabi wae kan ya. Pekasane ra kuat godane. Oh, napa mboten niku cita-cita mboten? Ora cita-citane kuwi, Kak. Aqua gelas niku nggih saged nggih ngadahi aqua galon tergantung pinten jumlahe aqua gelase to. Oh iya, heeh, bener kowe ya nalar mikir. Angger aquane adahe gelas kuwi akeh iso nggih ngadahi isine aqua galon lak ngono to? Nggih. Wah, keparat kuwi pinter men. Wong pinter kok dilokke keparat kuwi masamu aku pemaling. Lah iya. Byung. Oi. Wah, bunga kang tanpa upama kula menika saged nderekke panjenengan. Sowan wonten Paron. Desane? Desanipun Gentong. Weh. Gentong ki apa? Gentong niku lak ada banyu. Aduh, banyak. Ada banyu. Ada banyu umume nek Paron menika lak dibagi. Paron ki dibagi. Dibagi lak sami kalih nggen kula kecamatan kula menika nggih Sukodono. Heeh. Dadi berbagi warga masyarakat meniki Pak Lurah utamanipun menika seneng berbagi. Suka weweh. Tontone dalu menika nggelar wayang kulit Donoroso. Lan migunani kagem tiyang kathah. Saiki lak masyarakat butuh hiburan untuk meningkatkan imunitas. Leres, Byung. Nggih. Mugi-mugi rezekine sak gentong-gentong. Amin. Desa kecamatanmu apa mau? Sukodono. Oh, nek desane omahmu? Balarjo. Dukuhe? Jumbleng.
Dukuhe jumbleng. Nggih. Dadi nek ngono gelem ngarani nek sinden Eka uget-uget ki metu saka jumbleng, iya ta? Nggih. Lah ya ambune ra enak. Jenengan napa nyepelekke lho? Ngopo? Panjenengan gesang menika lak mesti ada haranipun apa niku sekul. Heeh. Mesti yo nganggo sayuran. Iya. Panjenengan nampun nglalekke. Apa? Iso kanggo pupuk lho kuwi. Apa iya? Lek ora enek kuwi ora bakal tukul parine. Wow. Jo nyepelekke jumbleng lho, saka jumbleng. Lah ya kuwi tenan ya, Kak? Nggih, Buyung. Heeh, tenan desane jenenge Jumbleng. Aku wis kula pun mriko, Pak. Dadi kula tanglet niku daleme kagut-uget niku pundi? Anu, Dukuh Jumbleng niku kula kaget. Ha iya, heeh. Desake jenenge nika-nika enek daerah Susukan Semarang. Kuwi jenenge sing arep wayangan Agustus. Aku kaget, Pak. Niki kula catet alamate desane pundi? Anu, desanipun Desa Timplik. Lho, kaget to aku. Heeh. Timplik niku ya apa? Desa, lah ya. Nggih, desa meniku. Heeh. Wis rasah ngono langsung ndelok video iki. Pak Camat sik lenggah. Nggih, Pak Camat tesih lenggah, Buyung. Piyayine wonten nginggil menika nggih. Nggih. Ingkang pundi kula dereng mangertos. Takonan mesti Pak Camat. Nggih. Pak Camat menika ingkang mekaten. Oh, ngaten. Nggih. Sing dalu Pak Camat. Nggih, Pak DPR ya rawuh. Pak DPR ugi rawuh. Nggih, Pak DPR lajeng ya Pak Lurah. Bapak Lurah. Aku rapal desane, aku desane daerah kene iki siji Gentong, loro Soco. Aku iki apalku kuwi. Mungkin nek wis ditanggap lak ya apal sih suwi. Heeh. Nggih. Terus ya Pak Lurah Pak Prayitno iki ya wis ngendika pas penyerahan kayon niku lho, Kak. Penyerahan kayon pripun? Mas Kangkong niku mboten enten 6 wulan malih kula badhe wayangan malih jenengan. Lho. Oh, lah nek alhamdulillah wayangan tetep digelar ning ya digenahke. Ngopo? Aku dijak ora. Masa yo aku ning omah ora yo mesake. Lah iya. Ngono lho. Terus Pak Lurah ngendika anu Mas Kangkong mengke Mbak Eka napa sida dugi. Oh, sida mengke kula peksa mriki pokoke. Nggih nyenengke masyarakat Gentong. Anu nyuwun sewu mengke kula nyuwun Mbak Eka niku supados ngendang ngono kuwi Pak Lurah ngendika ngono yakin aku ora ngampusi. Iya ta? Heeh. Pak Lurah. Pak Yetno. Heeh. Halo. Halo. Kula kan ngendang Pak ngono. Kula kan ngendang, Pak. Nggih, sawere. Pak Lurah kok dadak tak sawere. Kuwi aku prasaru banget. Saru. Pak Lurah ku wis rasah dungokke. Pak Lurah rasah nyawer kok sing nyawer Pak Camat kok. Lah iya. Padha dene dadi kan ngropel ya ta. Iya, Aku wis pokoke seneng iso melu nderekke panjenengan mriki lho Biyo. Iya, ngatur kita tembangan ya, Kak? Nggih, no. Bawanono sik engko gandengke pamundutan saka Pak Lurah. Nggih. Iki pinangkanono ngendango. Pengen pamundutan saking Pak Lurah. Heeh. Kula bawa. Nggih. Bawa, ngendang, nembang, senggak, joget diayahi dhewe. Iya, wong pancen aku iki gurita kok. Kok iso gurita? Oh, iso kon nembang nyinden ora petangane 15. Ya kudu iso. Oh, gentenan mung. Gentenan. Bawa sik gentenan. Heeh. Apa kira-kira kanggo Pak Lurah, kanggo Pak Camat, kanggo Pak DPR, warga masyarakat. Nyun pelok 6 mawon. Pelok 6. Nggih. Oh, alah. Nyun pelok 6 nggih, Mas. Aku nyawang kok mburi kok blas ora bentuk lurus. Iki terae aku menyesuaikan. Menyesuaikan piye? Menyesuaikan iki lak meneng Kecamatan Paron. Heeh. Paron ki tegese paro. Paro, heeh. Aku wis menyesuaikan dadi panjenengan yo bijaksana. Bijaksana piye? Nggawa sinden sing separuh. Oh. Lah sing separuh nang ndi? Ya mpo ya ning Jumbleng kok. Heeh. Carae mbok sinden iki kaya apa sing diteke dhuwur-dhuwur sak 2,5 meter ngono gen kena disawang. Lah kowe ya kena kok. Ya kena, mulane nek kena disawang mbok aku iki dipuji ngono lho pisan-pisan. Ora ngelokne terus sing sak bongkotan jati. Oh iki jane tukang mebel apa dalang sinden kok dalang jati. Lek aku karo kowe kan kaya dene bapak karo anak. Iya. Lek bapak ki ngelokne karo anake sah-sah wae ora apa-apa. Kuwi tandha tresna, ngono lho. Ora kok aku setrek getheng karo kowe ora, ning tandha tresna. Oh ngono. Heeh. Ya wis. Ndang nembang ngono bongkotan jati. Ya anu sapa jenenge? Apa? Tukang kayu. Wong sinden kok kayu apa jenenge? Dangkal jati. Lah iya. Nah kono apa terusan? Lah apa? Mas, moji piji. Yes, Mas iki lho.
Ayo Rowang angayai karti Kon jumbleng suarane apike Ram. Andani kok wis uget-uget kon jumbleng. Nyapa to kok desa kuwi jenenge jumbleng ya. Lah ya sejarahe mbiyen lek kudune takon karo kami tuwane apa karo bayane ngono. Tapi wonten kakak menika tulisane Madya Suka lho. Oh Madya Suka. Heeh, Madya ki tengah, Suka ki seneng. Seneng. Iya, Mbok sing seneng ana ning tengah kuwi. Lah iya. Lah ya sing seneng ning tengah ki jumbleng kuwi. Kecepet terus. Nora Kendat pembangunan desa pinuti murih becik kabeh meneng gatekne suaramu lu kakimu. Cep ora nek sing nyuwara blas. Suarane lah ya. Dadi donggumun. Donggumun. Kuwi mesti mbayangke nek pomo ning radio ngrungokne suaramu ki mesti bocahe cilik dhuwur putih lencir kuning. Mang umumne wae, mangumumke dadi sing ngrungokne ning radio niku ben rada duwe kejutan ngeten lho. Lah iya, mesti sing ning radio ki ngrungokne suaramu ki mesti ayu, lencir kuning, gedhe dhuwur, barang tekan nggon disawang. Mergo apa? Teko jumbleng kuwi mau. Supaya tansah maju ngupakara karang lan kitri Jas. Kuyup rukun tumandang asangkotku mrago temah dadya tata harja handayani terus tuku bentene apa ya murah sandang pangan yakti jero kutha desa Wah, luar biasa. Dandang kula lek suling iki. Suling. Luar Aku wis biasa. mung isane melu ndedonga tok. Ndonga ngapa? Muga-muga warga masyarakat mriki ya saya guyub rukune nek gotong royong. Lek ngeten niku ta biyung. Heeh. Omongan kemutu kaya untuk lho. Heeh, tetep guyub rukun anggone gotong royong. Ya. Ditibakne apa? Napa niki? Enten pamundutan mbok menawi? Heeh. Sing sami pelok 6. Heeh. Mbok menawi enten mboten? Oh, sik, tak wacane sik. Iki Oh, mbok nggih. menawa Pak Lurah WA aku. Mesisane. Heeh, iki saka sik habis toke. Ah, iki saking Genjik request opo iki? Sambung Manci Dalu nggih. Oh, kelinci ucul nggih. Ah, ya. Nggih, wau saking Bapak Harto SBA ugi salam kagem panjenengan. Oh, nggih. Nyuwun lagu mboten? Nyuwun lagu Bersih Desa wae. Oh, Bersih Desa wis katur. Titipan anak putu. Titipane anak putu. Oh, nggih, nggih. Sing kuwi apa? Sing kuwi iso ngendang karo iso nembang apa? Ah. Oke. Wis. Kula mriku berarti. Ora, kendange ganti mbah kene. Oh iya.
gen ketok kok. Engko gen radio iki kira diabani karo sing ngendang kok. Yo Mas Wardi tampil ke depan. Inilah dia tua-tua keladi. Semakin tua semakin menjadi. Nah, kuwi lho. Heeh, botuna bocah tua nakal. Kuwi bojone loro lho, Kak. Oh, nggih. Iki tukang son bojone lorone elek-elek. Alhamdulillah mung saged. Elek-elek. Oh, kuwi wis kene wis dipotong, Kak. Sing nggon pinggir ki lho, rambut pinggir dipotong. Gek disemir kuning ngono kae. Dan kaya kena ragi ndase. Jane sing main jumbleng aku apa kowe? Rambut iso disemir kuning. Ha ya. Sing kene apa? Abang sing mburi ijo ben kaya stopan kowe. Ya iki. Makasih lho Lek Di. Walik ora kuwi? Kendange? Walik ya. Walik. Nah. Alah kok ning kono? Lah ning endi? Rodok maju. Anu deng lek nek lampu ra penak dondur sithik ya. Nesu. Ya. Men ditata. Masyarakat kene gendro penasarane ilang ruing ora ning YouTube tok lho. Kok to sotone iki engko ae. Aku ya urung bagian lho. Kuwi golek mic kok soto. Senengane mic sinden iki apa to? Nggone Pak Do ya nek mic lho apa kadoan kabele kurang dawa to. Kok sinden kok nyeneni tukang sen ngopo? Ora kula niku akrab nyun sewu. Oh, akrab ya. Biasa kok Lek Di niki. Nggih, Pak Slamet Tembalang, sehat-sehat selalu Mas Kangko. Nggih, salam kagem Mbak Eka. Nggih, matur nuwun Pak Slamet. Mugi-mugi widodo rahayu. Slamet kok widodo. Nggih, iki sing nanggap awake dhewe ndek ngene Semarang ndek ngene lho, Kak. Dalem. Sing Pak Slamet iki sing Semarang nih. Oh, Pak Slamet wonten Semarang nih kok. Tembalang kae lho. Oh, nggih. Sing bis kita brodel di jalan tol itu lho. Oh, nika sing anu dandan wonten tol nika nggih. Ya. Dicoba sik kendange muni rung. Mike ya. Oke. Nah. Makasih ya Lek Di. Nggih. Menika ugi saking Pak Joko Pilang Kenceng. Nah, selalu monitor nggih. Matur nuwun Pak Joko. Nggih, assalamualaikum salam budaya. Nggih. Ki anom Dweja Kangko sugeng dalu, sugeng ayahi wajib utawi jejiban. Ngringgit sedalu nantas nyuwun lagu sambung manci dalu ingkang nyekar Budwi Kurniawati. Nggih, Dwija Laras Indonesia Jaya salaminyo Pak Mohtar Krikilan Masaran Seragen. Nggih. Mas Parjono kuwi nderek monitor saking saking Grobogan. Ya, ya iki uga sugeng dalu Pak Kangko. Nggih, sugeng makarya. Saking Mbah Kardi Nganjuk. Nah, nderek wungon ngantos purna adicara matur suwun. Nah, nggih, sampun. Wis. Nah, iki. Wis muni kabeh, Kak? Nggih, mike Masinung Pak banterke. Oh ya, angel iki lek ora bocah ajaib ora iso ngendang karo nembang kuwi angel. Ajaib bocah. Wetone saka botol kok. Dadi Bartene Mas Agus, kurang banter kuwi. Wis, banter, Kak? Pun. Ya. Angel iki lek ora bocah saka Jumbleng ra iso. Mas aku nek koyo pertunjukan sirkus ta aku. Angel nek ra angel ra iso. Heeh. Neng saged kula sagenan lho nek kalih nembang lho. Oh iya, sing saisamu apa sak apal mergo ngapalne syair karo ngendang ki ya ora gampang. Lah iya. Benerke. Wah. Wis pas irungku ambekanku mlebu salon lho. Jadi aku lek ambekan mlebu salon, aku ki pas pilek sisan. Makasih ya Lek Di. Pae muni ra, Trung. Coba sih. Kurang banter sih, ben dibanter nih kendange. Oh, banter kene, Mas. Heeh. Iki pertunjukan Jackson ya dikudu di. Heeh. Delok ya ta. J. Ya. Tangan sak jahe. Nah. Wis. Ora tuntung ketak kae. Iya. Dene yo dicek sih. Dene dicek. Oh, ngene iki. Piye? Good. Pak Lurah. Good. Pak Lurah pancen good. Pak Camat. Good. DPR. Pak DPR. Pak Dan Ramil. Kabeh good ya. Pak Kangko. Hei. Kok kamu nih?
Blantak ngono sing banter. Oh, sing banter. Oh. Oke. Muni ya. Sing sini lho, Wek. Ya. Wah, jas. Wis ngene iki. Kluget. Jenengku dhewe iki. Heeh. Seneng aku. Ya. Iya. Bapak tuku gedang. Ning endi? Iso nang ngendi? Karo kendangmu lho, terokno lambeku lek ngomong. Bapak tuku gedang ta? Iya. Wah. Gedang apa, Raja? Gedangnya ditugel-tugel. Wah, gedang kluthuk ngono lho. Iya. Wah, iso muni gedang kluthuk. Iso. Gedhe. Wah. Tuku gedang kluthuk, iya bener. Ya. Mletre asik. Ya. Nama meleh? Bapak potong rambut. Bapak potong rambut? Heeh. Rambut sing endi? Ya rambut. Rambut kentol apa rambut? Apa jenenge brengos, rambut brengos. Nggih, Pak. Bapak potong rambut. Tuwa santai ae. Rambut. Ya, lagune apa Kang? Sing apal? Aku kene sing apal. Wes saya rada sing apal. Lali janjine. Lali janjine ya? Lali janjine. Ciwil-ciwil niku lho. Heeh, ya, heeh. Tak tuntak sik gen muni balungane. Heeh. Wis raken dingene iki. Dikentongi sik kok nek maling. Sing ngetarani lek sing nyindani ya maling. Maling hatimu semuanya ya ampun. Yuk. Saiki ya, Bos. Gentang yang dadani lawang. Ora iso. banter lirih. Get aku yo. Lanjut ya. Lanjut. Niki tak kewe wektu nggo Pak Lurah jane. Ngopo? Boten Pak Lurah, panjenengan munggah wonten mriku mawon. Mengke transfer. Aku iki sinden napa jane? Lah piye to? Ora oleh kok ngono kuwi Kak. Tak dapuhi dhewe lambeku Pak Lurah, ora Pak Lurah. Ora oleh kok ngono kuwi.
Lanjut ke Biung. Yo Janjane kowe nong lagatmu sajak nukriyani mangkel aku mangkel kowe kenceng karo wanita liya. Senggake ka. Nyokek Mas yo nyokek yo. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mau nganti lingsir srengenge ana kene aku kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah ngopateni mangkel aku yen kepatok irungmu masih rasiwa kali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelem Oh. kadung dandan kowe ora teko. Lanjut ya Biang. Heeh. Iki tak kek wektune jare. Ngopo? Nggo Pak Camat. Wah, Pak Lurah terus kroyo-royo mriki lho. Ampun ngaten lho Pak Lurah. Lenggahke mawon ngunjuk teh Kang Prayoga. Menawi mengke kirang apa kopi kula betakne. Yo. Wong Pak Lurah ki wong cekatan kok mula disenggol sithik wis krasa langsung. Ampun ngaten lho. Aku isin ini lho Biung terusan. Kowe mejane guyon ya kowe mau. Mbah, meniku biasane memang adus ngaten niki guyone. Kula nggih. Pak DPRD Pak Anas. Nggih. Oh nggih. Waduh. Pak DPR Pak Suwardi. Niki panjenengan. Wah, panjenengan sing terakhir dhewe abang dhewe. Nggih. Pak Raji tasih lengkap, Pak? Lurah. Oh, sampun mantu. Nggih, nggih. Oh, teng Wandi. Oh, nggih, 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 nggih. Layak kok ora nyangoni Pak Raji malah ning warung. Pak Lurah Murdoko. Pripun? Kersane mriki napa? Oh, mriki nggih. Pak Lurah Semen. Nggih, nggih. Sridan. Pak Lurah Jeglokan. Dong Putri. Wonten mriki sedaya. Wah, malah bahagia bengi iki. Tegese kathah ingkang berkahi lho, Buyung. Heeh, Pak Dan Ramil. Pak Kapolsek ugi rawuh. Nggih. Mulai dhek wingi nginep wonten mriki. Nggih, kok nang kamar niku. Nggih, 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 matur nuwun. Sana boe sedaya mriki. Wah, sak brayat panjenengan menika, Pak. Oh, nggih. Pun kula kalian jenengan rembakan 2 ngeten mawon. Pun semuanya dianggap ngontrak ngeten mawon nggih. Nggih, Pak Lurah. Nggih, pokoke ndoko dawuh kula ngestokke dawuh panjenengan. Ngatos-ngatos Pak Lurah, kula terke mboten. Heh. Gayane. Barang itu arep ngeterke mule. Entreng lho. Aku isin omah kaya sindan kota amal. Lah memang banyolane ngono lho. Iya, kuwi jane kok ngurguyon to. Ngarepku guyon. Nek gandeng dikeki? Lho Pak Lurah iki ora nek yo alhamdulillah lho. Bunga aku. Tambah padang. Padang apane? Ya lampune.
Tapi anu. Ngopo? Gen kene sik. Ya, ngenteni kancane ya. Kok ngenteni kancane? Lah piye? Ya iya. Iku waratani kabeh. Heeh, engko bareng iki Pak Lurah diaturi munggah. Lah kowe cah kendel lho. Napa? Kowe cah kendel. Pak Lurah. Heeh. Pak Lurah. Dung Putri. Dung Putri jeglokan. Heeh. Semen. Sinten? Jambangan. Sinten meleh? Pundi meleh? Wis akeh banget lah pokoke. Wes akeh banget pokoke Pak Lurah kabeh Pak Bupati mboten rawuh nggih. Wis awan mau. Nek siang nggih, nggih. Yo, dintekne sik lali janjine ne. Nggih. Teko ndi, Mas? Heeh. Janjane. Ora sak janjane tenanan iki. Dipirsani Pak Lurah. Janjane, Dik. Utuh kuwi. Yo. Janjane kok